Saudara Nabi Muhammad. Berarti acara yang keempat yakni Waidah Hasanah yang dalam hal ini akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Anwar Zaid dari Bojonegoro. Kepada beliau dipersilahkan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa qafa alladhi an'ama alaina wa hada. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin al-mujtaba wal muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Amma ba'du. Sahabat al-a'izza, ulama al-kurama, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh yang kita takzimi, kita suwuni pangestu dan doa. Sahabat ulama, pejabat pemerintah baik sipil TNI maupun Polri dalam semua tingkatan dan jajarannya yang kita hormati, kepala desa, perangkat-perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat, tamu-tamu undangan yang kita hormati, jajaran kepanitiaan, sahabat-sahabat Banser yang kita cintai, yang kita banggakan, adik-adik santri, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, seluruh jamaah khususnya yang hadir langsung di majelis ini, mudah-mudahan dikaruniai panjang umur, sehat walafiat, dikaruniai hidayah, ma'unah, maghfirah, rahmat, barokah dan ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan tergolong orang-orang yang berhak mendapatkan syafaat Rasulullah. Mudah-mudahan termasuk orang-orang yang mendapatkan keselamatan, kemuliaan dan kebahagiaan dunia akhirat dalam rangka halal bihalal yang dilaksanakan oleh jamaah Musalla Nurul Huda
pertama saya menghaturkan doa taqabbalallahu minna wa minkum ajma'in. Ja'alanallahu wa iyyakum minal 'aidina wal faizina wal maqbulin. Mudah-mudahan seluruh amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua tergolong orang-orang yang kembali fitrah. Mudah-mudahan Ramadan yang telah kita jalani mampu mengantarkan kita untuk menjadi orang yang lebih baik secara kualitas diri, meningkat prestasi ibadahnya. Amin Allahumma amin Allahumma. Kenapa doanya kok mudah-mudahan ibadah kita diterima oleh Allah? Kenging punapa lain donga kok mugi-mugi ibadahnya diterima Allah? Sebab ngaku gak ngaku, wong gandulor kudu ngaku. Nek nglakoni ibadah Ramadan kawit biyen mulai Ramadan terakhir kalau ini ya wis ngono-ngono wae. Lan ninggake ibadah Ramadan mulai biyen tesih alit nganti sakniki pun sepuh-sepuh ya wis ngono-ngono kuwi wae. Pokok bulan Ramadan kuwi awane poso, bengine nek gelem ya melu salat tarawih, lek kober maca Al-Qur'an. Ya wis ibadahe rak ngoten-ngoten niku jenengan wingi wulan Ramadan. Nggih napa nggih? Padha. Terlebih di hari-hari akhir bulan Ramadan yang harusnya kita lebih semangat. Harusnya di hari-hari akhir bulan Ramadan ibadah kita lebih giat, lebih sungguh-sungguh, karena hari-hari akhir Ramadan itu ibarat pertandingan sudah memasuki babak final. Kalau pengen menang, kalau pengen dapat juara, dapat hadiah, mestinya harus lebih serius, lebih sungguh-sungguh, luweh tenangan, luweh mempeng. Tapi kenyataannya di akhir-akhir bulan Ramadan ibadah kita malah kendor. Betul? Di mana-mana akhir-akhir Ramadan itu terjadi peralihan pusat kegiatan umat, termasuk di Gandulor. Pokok yang Ramadan pun menjelang akhir, pusat kegiatan umat berpindah dari masjid ke pasar, dari masjid pindah ke mall, dari masjid pindah ke toko. Cobi ten daerah mriki akhir-akhir Ramadan niku luwih rame pundi masjid kalih mall? Luwih rame pundi masjid kalih toko? Luwih rame pundi masjid kalih pasar? Itulah kita. Mula mbuh piye rupane ibadah Ramadan kula jenengan kala wingi, muga-muga diterima Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Soale ibadah sing paling apik niku ibadah sing diterima Allah. Halo. Ibadah sing paling apik niku ibadah sing diterima Gusti Allah. Padha karo duit sing paling apik niku duit sing payu. Mergo nek payu niku diterima. Kok ora digatekke lho.
Halo. Duit ning 10.000 rupiah ning payu luwih apik timbang ana duit 7 truk tapi ora payu. Nggih napa nggih? Panganan sing paling enak niku panganan sing doyan. Mergo nek doyan niku diterima. Sate ora doyan, gereh doyan. Enak pundi? Enak gereh. Gereh doyan, sate ora doyan. Enak gereh. Kan ana to wong niku sing mboten doyan sate, ora doyan kari, gulai, daging kambing, daging sapi, ora doyan. Tapi nek gereh entek oke. Niku jenenge ilat kere. Wong ilat niku nggih enten sing cetakan sugih wonten sing cetakan melarat. Cetakan sugih iki apa-apa enak. Tapi nek cetakan melarat ya kaya ilatmu. Itu gale ana uang ditumpake mobil sing apik, regane larang, suspensine enak, ber-AC, malah mumet. Nang muntah-muntah. Ngono kuwi ditumpake trek iso suwe ha. Ambek guyang-guyu. Mbek. Niku jenenge balungan kere. Bojone sapa sing paling ayu? Jawabane bojone dhewe. Wayu kemrusu, cantik menarik, kebe semlohai aduhai imut yahud bainal menomen semua berbeda kemong lagi ngis mentang-mentang ngobrol-ngobrol bahenol benak bebet nanya bojone wong manuk kacer dawa gulune tiwas kemecer meraruh rasane. Najan ora ayu nek bojone dhewe Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Oleh karena itu Bapak Ibu para jamaah, ibadah Ramadan mulai puasa, sholat tarawih, i'tikaf, zikir, tadarus Al-Quran dan lain-lain, semua mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Soalnya boten sedaya tiyang Ramadane ditampi dening Gusti Allah. Pramila kalau lebaran itu hanya tradisi yang semua orang boleh ikutan. Sinten mawon angsal nderekke bodho niku namung budaya. Sapa wae entuk melu, tapi tidak semua orang berhak mendapatkan Idul Fitri. Tak baleni, gayanya masih banyak yang belum konsen, utamanya ibu-ibu. Dari tadi banyak yang masih terpesona memandang aku. GR kok ditunggoni kawit jam 8. Malah ana sing jam 7. Makasih say. Kamu masih setia sama aku. Kirain kamu udah berpindah ke lain hati. Lebaran itu hanya tradisi. Siapa saja boleh ikut lebaran. Walaupun Ramadan sama sekali nggak puasa, oleh kok melu bodoh. Kau nak sing larang, gak dilarang karo polisi, gak dilarang karo petugas keamanan, gak karepmu. Nanti saiki arep bodoh gak karepmu. Ora melu poso, ora tahu poso, ning melu bodoh. Niku padha karo ana wong lanang nganggo sabuk ning ora katokan.
Makanya kalau hanya lebaran, bodoh, sopo wae entuk. Tak arep. Ning ora kabeh wong berhak merayakan Idul Fitri. Tidak semua orang berhak mendapatkan piala Idul Fitri. Allahumma shalli ala Muhammad. Para jamaah, lantas siapa yang pantas beridul fitri? Siapa orang yang berhak mendapatkan Idul Fitri? Jawabannya adalah hanya orang-orang yang lolos dan lulus dalam menjalani proses Ramadan. Apa tandanya kalau proses Ramadan dijalani dengan baik? Apa tandanya kalau Ramadannya lulus? Tandanya adalah setelah Ramadan ada perbaikan kualitas diri, ada peningkatan prestasi ibadah, baik ibadah mahdhah, ibadah ritual yang hubungannya dengan Allah, hablum minallah, maupun ibadah muamalah, ibadah sosial melalui jalur sosial kemasyarakatan, hablum minan nas. Karena inti ajaran Islam di situ hablum minallah kali hablum minan nas. Mula monggo kita angen-angen pedoman hidup kita Al-Quran itu diawali dengan suratul Fatihah. Isine muji Allah, donga nyang Allah, niku simbol hablum minallah. Quran ditutup dengan surah An-Nas, qul a'udzu birabbin nas, niku simbol hablum minan nas. Salat nggih ngoten, diawali dengan niat bareng takbiratul ihram, Allahu akbar, mengagungkan Allah, niku simbol hablum minallah. Dan salat diakhiri dengan salam sambil toleh kanan kiri. Sampeyan nek salat wayah salam nggih sik toleh-toleh ngoten nggih. Terus ke yo ono wong ora ono wong yang tetep toleh-toleh. Engko nek ora enek wong terus wayah salam meteng-meteng emoh noleh. Ditegur anake, "Bu, salam kok ora noleh?" Sepi ana ora ono wong. Assalamualaikum warahmatullahi, toleh kanan. Assalamualaikum warahmatullahi, toleh kiri. Itu artinya apa? Menebar keselamatan, kasih sayang, kedamaian, kesejahteraan kepada kanan kiri, kepada orang sekitar. Simbol hablum minan nas. Ayat Quran itu kapan bahas sholat, gandengannya mesti bahas zakat. Aqimis sholat. Halo. Gue gak di rumah enggak. Wa atuz zakah mesti gandengane yuqimuna shalah wa yu'tuna zakah. Aqimus shalah wa atuz zakah niku gandengan nih. Salat simbol hablum minallah, zakat simbol hablum minan. Nah, sampai umroh haji yang diawali dengan ihram, nawaitul umrata wa ahramtu biha, nawaitul hajja wa ahramtu bihi, niku simbol hablum minallah. Diakhiri dengan tahallul, mencukur atau memotong rambut kepala, niku hablum minan das. Ini dasnya nas. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi setelah menjalani proses Ramadan, maka bulan sesudahnya dinamakan Syawal, yang secara bahasa artinya berkembang dan meningkat. Ada perkembangan, ada peningkatan, ada perbaikan prestasi ibadah, baik yang hablum minallah maupun yang hablum minan nas, baik ibadah yang ritual maupun ibadah yang sosial. Maka Ramadan sesungguhnya untuk meninggikan derajat kita di sisi Allah. Ramadan itu gawe nglarangke regane panjenengan. Wong gandulor sakderenge Ramadan ki ibarate gabah. Tesih kotor, campur kawul, campur larangan, campur sampah, regane jeh murah. Gabah mlebet Ramadan, gabah niku diproses, diseleb dalam penggilingan. Mula ya lara wong
giling geratak loro rampung menjalani proses penggilingan medal dados beras luwih putih, luwih bersih, luwih apik, regane luwih larang. Yang acan berasnya ana sing remuk dadi menir. Ini mbok paham ora? Sing luwih gampang dipahami tanda bahwa Ramadannya berhasil itu dilihat dari jenis puasanya. Posone jenengan wingi niku poso jenis ula napa poso jenis uler? Kira-kira sing pundi? Posone ula napa posone uler? Ula niku ya ula. Poso ula niku. Uler ya poso ning hasile beda. Ula najan rampung poso dheweke ora berubah babar pisan, jenenge tetep ula, rupane tetep ula, modele tetep ula, bentuke tetep ula, kelakuane tetep ula, boten berubah. Soale ula niku leh poso namung sekedar mlungsungi arep ganti kulit mawon. Merga awake mundhak gedhe, awake tambah dawa. Dadi posone mung arep mlungsungi ganti kulit, awake mundhak gedhe, mundhak dawa. Jadi puasanya bukan peningkatan kualitas diri tapi peningkatan berat badan. Wonten lho ibu-ibu niku sakderenge Ramadan berat badannya 55, rampung Ramadan dadi 78. Tandane ketara poso ula niku leh mangan sahur diokehi sakake-akehe leh mangan sahur nganti kuwareken. Berarti rampung mangan sahur mboten salat subuhan, mlungker wong ula. Wonten napa mboten? Wonten niki wonge teko nganggo kudung ireng. Leh mangan sahur akeh banget. Soale wedi luwe, wedi ngelih awane. Mergo kuwareken rampung mangan sahur mboten salat subuhan. Turu meneh melungker niku posone ula. Tujuane ning sekedar arep melungsungi ganti kulit. Padha karo ibu-ibu nggandu lor. Poso Ramadan tujuane ning arep melungsungi. Baju yang lama dilepas ganti baju. Niki mantan-mantan melungsungi kabeh. Halo, paham boten? Ya wes. Lah yang uler rampung poso niku berubah. Awale uler kotor, gilani, giguni, gateli, menjijikkan, bahkan merusak. Uler niku omong manggen ten pundi mawon ngerusak nggih napa nggih? Manggen ten godhong-godhonge renceng bolong-bolong, manggen ten tanduran-tandurane gering iso mati, manggen ten buah-buahe bosok, manggen ten untumu, lha untuku ora. Untumu krowok. Nguler niku perusak. Mula ana wong karo tangga ora gelem rukun, karo sedulur ora gelem akur, senengane resek, gawe rusuh, biasane rak diwadani uler. Oh, uler. Dan mriki wonten ulere napa mboten? Sing paling kathah RT pinten? Uler itu penyakit, hama. Apa saja yang ada di hadapannya diembat, apapun yang ada di sekelilingnya disikat, nggak peduli milik siapa, nggak peduli hukumnya apa. Uler kehadirannya tidak membawa harapan tapi menebar ancaman. Mula ora ono wong seneng karo uler kejaba wong edan. Halo. Halo.
Kemudian ular itu berpuasa dengan cara berproses jadi kepompong. Kepompong itu bahasa Inggrisnya gentung. Ngentung niku poso Bapak Ibu. Orang mangan, orang ngombe, orang rabenan. Jenengan ate ngertos nonton kok rabenan. Poso namung gila-gilo. Untung dilor dikidul, untung dilor dikidul niku wiridan zikir la illallah, la illallah, la illallah. Poso. Mula wong poso niku oh, ibu-ibu ini ra ngoten to. Ulang Ramadan awan-awan kok bapake mepet-mepet disingkirke ngentong. Rampung leh poso, selesai berproses dari kepompong, dia berubah apa berubah? Ya Allah ya Karim, rampung ngentung ular niku tetep ular apa berubah? Jenenge kupu-kupu, namanya berubah, wajahnya berubah, modelnya berubah, bentuknya berubah, perilakunya berubah, muda api makin bagus, warnanya makin indah, bentuknya makin seksi. Begitu, perilakunya makin baik. Mangan boten sembarangan, hanya memakan sari-sari kembang. Yang dikonsumsi hanya yang halalan thayyiban mubarakah. Kupu-kupu kabeh wong seneng, dadi simbol keindahan, lambang keberuntungan. Nanti omah dileboni kupu-kupu jare arep ana tamu. Tangan kok diencloki kupu, arep entuk duit. Iki mau tanganku diencloki kupu. Paling ya arep entuk duit iki. Oh, sholli ala Muhammad. Loh, lah kinten-kinten posone jenengan kala wingi termasuk poso jenis ula napa poso jenis uler? Yen posone poso ula berarti Ramadane gagal, mergo mboten berubah. Rampung Ramadan tetep ula. Halo. Tapi yang posone poso model uler niku tandane berhasil, mergo rampung Ramadan berubah dados kupu-kupu. Soalnya kenyataannya kathah derek-derek engkang rampung ngentung saulan Ramadan keluar enggak jadi kupu-kupu, ning malah dadi codot. Oh, codote guyu. Ibu bapak, para jamaah yang saya hormati rahimakumullah, Ramadan memberikan banyak pelajaran berharga kangge kula panjenengan. Apa saja diantaranya? Kita dididik tentang nilai kesabaran. Ibadah puasa melatih kesabaran. Nuju nindake siam, diajak padu, gegeran, tukaran kali tiang, ora entuk diladeni. Idza jaa yaumu siyami ahadikum fala yarfud wala yafsuk. Yen wis teko dinane poso ira kabeh, aja ngomong ala, aja tumindak ala. Wa idza sabahu ahadun au qatalahu, yen sliramu dipisui wong, digegeri wong, ditukari wong, falyakul, maka hendaklah dia berkata, inni shaimun, aku lagi poso. Dijak para padu, dijak tukaran, dijak gelut karo wong, sepurane aku poso. Lek ngajak gelut engko bengi, ya ora ngono kok. Engko gek disemayani engko bengi, mboten. Niki mboten namung sekedar ucapan ini shaimun, ning atine sing ngomong aku ki poso. Muga-muga paham. Halo. Halo. Puasa melatih kesabaran. Walaupun lapar
lapar kayak apa? Lapar melilit perut, ngelih banget nganti wetenge ngelempeng kelek, punya makanan miliknya sendiri, lezat, nikmat, enak, gurih, halal, orang itu dipangan dhisik, dikengken ngempet, dikengken sabar, ngenteni maghrib. Ngenteni napa? Dijawab, ngenteni haus, dahaga, membakar tenggorokan, ngelak banget, haus, ada minuman punyanya sendiri, seger, lezat, nikmat, gak boleh diminum dulu, kengken ngempet, kengken sabar, ngenteni maghrib. Pengen ngonoan karo bojone, bojone dhewe halal, ora entuk di ngonoan dhisik, kon ngempet, kon sabar, ngenteni. Mosok maghrib durung tungtung langsung ayo Pak, yuk traweh lah, waktunya longgar, kita dilatih sabar. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu, kita hidup di zaman yang menuntut kesabaran. Hidup di zaman seperti ini harus dihadapi dengan kesabaran. Urip ten zaman ngeten iki yang boten sabar, alamat gagal. Karena kita hidup di zaman yang penuh dengan persaingan. Kita tahu saat ini persaingan hidup sangat ketat, persaingan hidup sangat tajam, betul? Hidup di zaman seperti ini kalau nggak mampu bersaing, siap-siap pukul, siap-siap gulung tikar. Sopo wae, dadi opo wae, apapun profesinya, apapun jabatannya, apapun status sosialnya, hidup di zaman seperti ini kalau nggak mampu bersaing, siap-siap gelundung. Dadi bakul, dadi pedagang kok nggak mampu bersaing, bangkrut. Jangan berharap untung, gak mungkin untung, tapi buntung, gelundung. Jangankan untung, modal aja nggak balik, malah modal madul. Halo, dadi petani nggak mampu bersaing, jangan berharap mundak panenane. Dadi pedagang nggak mampu bersaing, jangan berharap mundak batine. Dadi pejabat nggak mampu bersaing, alamat nggak akan dapat promosi jabatan, gak bakal mundak pangkate. Wes tau dadi pegawai gak mampu bersaing, dadi opo ae, dadi ustad, dadi kiai lho kok gak mampu bersaing. Siapa ngomong ora payu? Maksudnya orang ngomong loh, kiai zaman ini harus mampu bersaing, tapi bukan persaingan antar kiai, bersaing karo artis. Kudu kiai zaman ini kudu iso bersaing karo artis. Lek artis punya fans, kiai juga harus punya fans. Kalau artis punya penggemar, kiai harus punya penggemar. Penggemar kiai jangan sampai kalah dengan penggemarnya penyanyi. Penggemar kiai kudu luwih akeh tinimbang penggemar penyanyi. Ngono, penyanyi artis duwe acara dangdutan, kiai duwe acara pengajian, maka jamaah pengajian ojo nanti kalah karo jamaah dangdutan. Walaupun pengajian digelar pagi hari, jamaah tetep oke. Balik sing ceramah iki nggo sapa? Loh, lah nek jamaah pengajian kok kalah okeh karo jamaah dangdutan, berarti kiai ini nggak mampu bersaing. Apa mana saiki zaman milenial, zaman digital, di medsos, kiai juga harus mampu bersaing. Ngono lho. Mosok subscriber kiai kok kalah karo subscriber dagelan. Mulai sampean iku golek ono channel-channel kiai di subscribe, termasuk Anja channel.
Udah subscribe belum? Makasih yang udah, yang belum subscribe dong. Karung mangga itu pabrik Pekalongan. Lah nek wong Pekalongan kok njaluk sarung mangga nang aku yo kliru wae wong Pekalongan ngekeki nang aku. Mergo pusat pabrik sarung mangga niku Pekalongan. Jadi kula niku teng pundi-pundi promo Pekalongan, sarung cak mangga termasuk yang saya pakai ini. Pekalongan keren. Pekalongan elegan. Pekalongan I love you. Ini sarungnya. Malah aku kulaan teko Pekalongan kok. Halo. Nggak usah nyebut merek lain, persaingan ini. Sarung mangga juga harus mampu bersaing dengan merek-merek yang lain. Iya. Nah, karena kita hidup di zaman yang penuh dengan persaingan, ngapunten, akhir-akhir ini banyak orang yang nggak sabar menghadapi persaingan hidup. Ngaku gak ngaku, wong gandulor kudu ngaku. Masalah ekonomi, masalah finansial itu do saingan, gini apa nggih? Tonggo bangun rumah, kudu iso bangun rumah. Tonggo tuku kendaraan, kudu iso tuku kendaraan. Kok kendaraan, tonggo tuku klambi anyar ya kudu iso tuku klambi anyar. Apa maneh wong wedok. Sehingga banyak orang yang nggak sabar menghadapi persaingan hidup, pengen duitnya oke, pengen cepet sugih, akhirnya berbagai macam cara dilakukan, nggak peduli hukumnya apa, pengen cepet sugih, pengen duitnya oke, akhirnya nek dagang curang, ngurangi meteran, ngentet timbangan, kadang-kadang direwangi ngutel, nyolong, korupsi, nek perlu nganake duit, wong utangi dom kok nyaure cagak listrik. Karena nggak sabar menghadapi persaingan hidup, pengen cepet sugih, nek perlu ternak toyol. Oi. Arep ngombe bolok kayak. Apa saja kalau nggak sabar mesti dadine kacau. Kowe kok nopo mawon kalau nggak dihadapi dengan sabar, dadine mesti kacau. Kenapa jalan raya macet? Karena para pengguna jalan pada nggak sabar. Ngopo jalan raya kayak kok macet? Soalnya pengguna jalan nih podo ora sabar. Kendaraan yang besar-besar mentang-mentang, sementara kendaraan yang kecil nggak tahu diri. Sing gede mau malah menangan di dalam dikebaki totot, kendaraan sing cilik disempari. Sementara sing cilik ora gelem ngrumangsani cilike, nyelempet kepengin cepet tekan ngarep, akhirnya tambah numpuk, tambah rapet, tambah macet, mergo ora sabar. Pemeneh pengatur lalu lintas ra sabar pisan, tambah numpuk-numpuk macete. Nggih napa nggih? Ngopo antrian sembako kok kacau? Ya mergo wong-wong ora sabar. Sing nang ngarep wis entuk jatah ora gelem ngalih mergo pengen kok dobel. Ora usah guyu kelakuanmu yang ngono kuwi. Sing ning mburi sing durung entuk jatah ndorong-ndorong teko mburi jongkrok-jongkrok kacau. Opo wae yang ora sabar mesti kacau. Pengajian iki nek jamaah ora sabar. Kacau, embok, mangan kok ora sabar, keselak, melaku kok ora sabar, kesandung. Bapak Ibu para jamaah ngapunten,
dengan iya nyumbang 5.000 traweh kok tani jawa jenengmu menggone panitia 5.000 sumiatun nyumbang 2.000 traweh. Dengan kesabaran manusia jadi mulia dibanding makhluk-makhluk yang lain. Ibu bapak para jamaah yang saya cintai, yang saya hormati rahimakumullah, ayo kita renungkan, Allah gadah makhluk namine malaikat, dikasih akal tapi enggak dikasih nafsu, hanya punya akal enggak punya nafsu. Allah menciptakan makhluk namanya binatang, dikasih nafsu tapi enggak dikasih akal, hanya punya nafsu dan enggak punya akal. Terus Allah punya makhluk namanya manusia, kita dikasih dua-duanya, ya akal ya nafsu, ya dikasih nafsu ya dikasih akal. Iki kok kaitannya karo sabar. Malaikat niku namung diparingi akal, boten diparingi nafsu, hanya punya akal nggak punya nafsu. Mulane malaikat niku boten nate elek, boten nate keliru, boten nate salah. Mergo malaikat orang duwe nafsu, mula malaikat orang duwe kepinginan, babar pisan orang duwe kepinginan. Malaikat niku ketok panganan enak, lezat, nikmat, orang ngiler. Jadi malaikat itu ketok panganan enak, orang ngiler. Malaikat ketok wong wadon wayu, orang kemecer. Ketok wong wadon wayu kok kemecer, wi malaikat sarungan. Coba ngomong sarungnya putih. Malaikat ketok wong wadon bokonge semok. Biasa. Orang sengkring-sengkring orang. Ya ngono-ngono kuwi. Lek ketok bokong semok terus mikir walike bokong. Mula nanti ana bedhekan, apa bedane bokong karo boto? Yen boto diwalik tetep boto. Loh, cerdase nek pertanyaanmu kuwi. Kok yen bokong? Walik dhewe. Halo, soalnya malaikat orang duwe nafsu, mula malaikat orang nate keliru, malaikat nggak pernah salah. Malaikat itu disetting patuh dan patuh, tunduk dan tunduk, taat dan taat. La ya'sunallaha ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Tidak pernah mendurhakai Allah dan selalu taat, patuh, tunduk, menjalankan apa saja yang diperintahkan Allah kepada mereka. Itu malaikat, bukan enten malaikat nakal. Sama tahu krungu, ana malaikat Israel mangku purel. Malaikat gak mungkin curang, malaikat gak mungkin salah. Malaikat Jibril gak pernah korupsi ayat. Diparingi ayat karo Gusti Allah dikongkon nyampeike nang Rasul, Jibril iki ayat sampai nang Rasul. Nggih, siap. Barang ditampi ditingali kok ayate apik banget terus ora usiko diparingke, dipek dhewe. Mboten enten malaikat korupsi. Sing korupsi ki malaikat nganggo seragam. Lah sing do guyu ngono-ngono kae jane pengen tapi ora ngerti carane. Ambil ora ono kesempatan. Malaikat Israel gak mungkin salah nyabut nyawa. Iki wong wayahe dicabut-cabut sik. Iki wis wayahe ora dicabut-cabut, gak mungkin keliru. Lek pancen wayahe sing dicabut karo malaikat Israel iki nyawa sampean,
gak mungkin nyawane Anwar Zahid dicabut. Nyawamu sing dicabut. Sing ngomong kualik iki dhisik dhewe. Lho, nek pancen wayahe sing dicabut nyawane iki wong sing ngomong kualik mau. Ora ngira nyawane Pak Lurah dicabut karo malaikat Israil. Ya sing ngomong kualik ini mau. Ngono. Malaikat Mikail ora mungkin salah alamat bagi rezeki. Ora mungkin keliru ki wayahe diparingi akeh kok malah dikei sithik. Iki jane entuk sithik kok dikei akeh, gak bakal keliru. Lek pancen jatahe Anwar Zahid ki rezeki akeh, diparingi akeh. Lek pancen jatahe sing guyu kuwi diparingi sithik kekei sithik. Mula-mula sering matur rezeki kuwi jatah. Nek kerja kuwi ibadah, ngoten lho. Nggih? Nah, selama wong kuwi jek urip, ana jatah rezekine, aja mamang. Kerja ra kerja, pokoke jek urip mesti mangan. Makanya aku ora seneng lek ana wong kok duwe prinsip ora kerja ya ora mangan. Salah. Kenyataane akeh kok wong ora kerja ya mangan. Lho bocah cilik-cilik iki kerja apa? Mangan kabeh kok. Malah ana wong kok ngrasakno kerja, polah obah wae ora iso. Loro nemen dadi kembang bayang kari ketak-ketik mripate. Mangan kok. Pinggir-pinggire ya akeh jajane kok. Kerja ki urusan ibadah, nek ngono tok. Kerja ki urusan ibadah, nek rezeki jatah. Ana sing dijatah akeh dadi wong sugih kaya aku. Ana sing dijatah sithik dadi wong melarat kaya sing guyu. Sugih melarat niku pawaan padha karo lemu kuru. Ana wong pawaan lemu, ana pawaan kuru. Nek pawaan lemu najan mangane sithik ya lemu kaya kae kudung biru kae. Nek mangane sithik ya lemu wong pawaan lemu. Nek pawaan kuru ya mangane akeh ya kuru. Ora iso lemu paling isone ning atos ngono. Mun wis metu ya gembuk meneh. Ngono lho, paham? Paham? Allahumma sholli ala Muhammad. Karena malaikat tidak punya nafsu, pantes nek malaikat ini apik. Wajar kalau malaikat nggak pernah salah. Emang nggak ada yang menantang, nggak ada tantangannya, nggak ada yang mengojo-ojoi. Tidak ada yang mengojo-ojoi, tidak ada yang mendorong untuk melakukan kejelekan. Dia nggak ada nafsunya, yang ada hanya akal. Mulane pantes wajar nek malaikat niku apik. Lah nek binatang diberi nafsu tapi nggak diberi akal, dia hanya punya nafsu tapi nggak punya akal. Pantes kalau binatang itu nggak tahu aturan. Di dunia binatang nggak ada undang-undang. Orang duwe akal, mulu ra iso maca. Apa maneh bocah chattingan ra iso. Sampeyan tahu tiktokan ambek garangan? Tahu. Uripe monoton ket biyen yo ngono-ngono kuwi soalé ra duwe akal, nggak ada perkembangan, nggak ada kemajuan di dunia binatang. Kawit biyen wedhus sapi iki panganane yo mentahan ngono kuwi. Ora iso kon ngolah. Mbok sekali-kali gawe tongseng suket. Apa rawon damen. Ora iso. Dia hanya punya nafsu. Mulane kewan kuwi ra duwe isin. Nggak punya akal, dia nggak punya malu. Jaran ambok ngubengi desa Ndadirejo Timur ora katokan. Beloder udo kewer-kewer gandul. Yo ora isin, ora duwe akal. Wedhus, endi mau wedhus ini? Kalau
nafsunya udah memuncak, nggak peduli banyak orang, wis ora peduli akeh wong. Wedhus lanang kok ketok wedhus wedok. Cek wedhus wedok iki bokonge diubah-ubahke per. Ambek buntute ndut. Nafsunya memuncak. Iki wedhus lanang langsung melayu banter munggah cringkri. Kubu gak peduli akeh wong. Wedhus wedhus ora duwe akal, najan akeh wong kok kebelet kudu pipis. Ora usah golek toilet, ora usah golek WC, ora usah golek jedhik. Ya wis begagah mekekeh tur. Rampung ya ora cewek, ning digobekne ngono. Lah saiki akeh sing tiru. Bocah gandular le akeh sing tiru. Ora peduli ana wong kudu nguyuh pinggir dalan wis mara mekekeh cur. Rampung ya ora cewek, ceweke nganggo obat, maksudnya obat abet. Ngono kuwi berarti padha karo maaf, karena binatang nggak punya akal sehingga binatang nggak tahu nilai. Dia nggak bisa membedakan mana baik mana buruk, dia nggak bisa membedakan mana benar mana salah, nggak punya akal. Binatang nggak tahu nilai, mana yang bernilai mana yang nggak bernilai, mana yang mahal mana yang murah. Dia nggak bisa membedakan, dia nggak tahu nilai. Maka mohon maaf, manusia yang tidak mau menggunakan akalnya, dia nggak akan tahu nilai. Manusia yang nggak tahu nilai derajatnya kayak binatang. Bapak Ibu para jamaah, saudaraku, sederek-sederek warga masyarakat Jatirejo Timur, Perto, pangapunten, andaikan panjenengan tahu nilainya bulan Ramadan, demi Allah panjenengan akan berharap setahun ini Ramadan penuh. Umpama jenengan kok ngertos nilainya bulan Ramadan, yakin panjenengan ajeng-ajeng setahun rolas sasi niku Ramadan sedoyo. Wes ora usah nganggo wulan Muharram, ora usah Safar, ora usah Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula, Jumadil Akhirah, ora usah Rejab, ora usah Sa'ban. Ramadan kabeh. Dadi ulang siji nganti ulang rolas iki Ramadan. Saking agenge fadilah, saking besarnya pahala, saking melimpahnya barokah. Sangkingane wong gandulur itu ora ngerti nilaine wulan Ramadan. Mula yen Ramadan meh rampung ngoten iki kok malah do bunga, malah do seneng. Alhamdulillah poso kari kurang rong dina. Wonten apa mboten sing ngoten niku? Ana, ki wonge nggawa kidung rupane merah muda. Ramadan meh rampung malah seneng. Kenapa? Enggak tahu nilai Ramadan. Andaikan tahu nilainya Ramadan, pasti berharap Ramadan ini nggak berakhir terus. Ramadan setahun penuh, Ramadan semua. Mergo gak ngerti nilai. Halo, orang yang nggak tahu nilai hidupnya pasti gagal. Kenapa? Karena dia mesti salah pilih. Nggak tahu nilai mesti salah pilih. Padahal hidup ini adalah pilihan. Bener, hidup ini adalah pilihan. Salah dalam memilih, sengsara selamanya, menderita selamanya. Lah karena binatang nggak punya akal, maka dia nggak tahu nilai, dia pasti salah memilih. Contoh sederhana, Bapak Ibu para jamaah, ngapunten, misale tangan tengene jenengan nyekeli berlian sak kepel, tangan tengene jenengan gegem berlian sak kepel, luwih nilaine regane kira-kira 20 triliun rupiah. Terus tangan kiwa jenengan nyekel suket 1
sak gegem regane kira-kira 1.000 rupiah. Tangan kanan pegang berlian, tangan kiri pegang rumput. Ayo karo-karone toke nyang wedhus. Kira-kira wedhuse milih berlian napa suket? Suket napa berlian? Berlian napa suket? Itulah jawaban dari para wedhus-wedhus. Anak jahe. Dasar wedhus. Dia nggak milih berlian, dia lebih milih suket. Kenapa? Karena wedhus nggak tahu nilai. Dia nggak ngerti nilainya berlian yang 20 triliun. Maka dia lebih memilih suket, padahal nilainya hanya 1.000 rupiah. Kenapa? Karena wedhus itu yang dipikirkan hanya nafsunya perut, sing penting wetenge warak. Padahal andaikan wedhus mau cerdas sedikit, dia pilih berlian yang di tangan kanan, nilainya 20 triliun. Lo 20 triliun kilo ditukoke suket, entuk suket 75 kabupaten. Tapi karena wedhus nggak tahu nilai, malah milih suket sing mek sak gegem regane mek 1.000. Halo, halo. Karena binatang itu hidupnya hanya mementingkan nafsunya perut. Maka kalau ada manusia yang hidupnya hanya mikirin nafsu perut, nilainya sama dengan binatang. Derajate padha karo binatang. Ngapunten, ngapunten. Wedhus sing dipikirne ning nafsune weteng. Sing penting wetenge warak. Mula yen ana wong gandulor urip sing dipikirke kok ming weteng wae, berarti derajate padha karo para wedhus-wedhus sekalian. Bahkan lebih parah lagi, orang yang hidupnya hanya memikirkan nafsu perut, maka nilai orang tersebut lebih rendah daripada apa yang keluar dari dalam perut. Wong sing uripe mung mikirke weteng wae, regane luwih murah tinimbang apa sing metu saka njero weteng. Apaan tuh? Saged dipahami omongan kula? Muga-muga barokah Ramadan kalau ini kula jenengan diparingi kesabaran. Yang kedua, kita dididik tentang nilai keikhlasan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak para jamaah, puasa melatih keikhlasan kita. Puasa itu disebut ibadah sirriyah, ibadah abstrak, ibadah rahasia, ibadah yang nggak ada yang ngerti, nggak ada yang tahu kecuali orang yang berpuasa itu sendiri. Kalian Gusti Allah. Para jamaah, ibadah apapun selain puasa bisa dilihat orang, bisa diketahui orang, banyak yang ngerti. Soalnya liyane poso niku sedaya ibadah ketok, amal ketok, akeh sing weruh, akeh sing ningali, saged dingertosi tiyang. Tapi yang poso mboten. Panjenengan sholat, banyak yang lihat panjenengan sholat, saged ditingali tiyang, saged dingertosi tiyang, kathah tiyang ngertos. Panjenengan sholat niku amal ketok. Panjenengan sedekah, saged dingertosi tiyang, ditingali tiyang, oke sing ngerti. Panjenengan sedekah kuwi amal ketok. Panjenengan zikir maca Quran ketok, saged ditingali tiyang, kata sing ngertos.
panjenengan tindak umroh tindak haji wong sak kampung melu ngetutke oke sing ngerti oke sing ketok pancen amal ketok halo halo tapi panjenengan nindake poso boten wonten sing mangertos kajawi panjenengan piyambak kalian Gusti Allah. Maka saya sering sampaikan ibadah apapun selain puasa itu nggak bisa berpura-pura, nggak bisa pura-pura itu cara mriki napa etok-etok ibadah nopo mawon niku mboten saged etok-etok kapan etok-etok mesti konangan salat gak iso salat kok etok-etok piye carane etok-etok salat piye carane lek takbiratul ihram ngangkat tangan apa karo jotos-jotos ngono lho rukuke kayang ngono salat kok etok-etok mesti konangan mboten saged salat etok-etok halo etok-etok sedekah pura-pura sedekah mboten saged carane piye sing diwenehke apa sing nampi sapa sedekah kok pura-pura sedekah kok etok-etok ora iso etok-etok zikir ora iso ketokmu gobek-gobek padahal ngeflay konangan etok-etok maca Quran ora iso pura-pura baca Quran pasti ketahuan dikira yang dibaca Quran kayaknya bahasa Arab padahal bukan konangan iki lagune digawe kaya oleh maca Quran ya tandur di gura mabur wong kuwi kontol iya tandur di gura mabur nang diwaca kuntul ya tandur di gura mabur konangan kita saat ini jangan gede kok layangan pedot itu dari bahasa Arab ya lama tak turun kemana wong gandulan kene gak senengane ke Arab-Araban lunga ning Arab kono ningali ana papan tulisannya Arab alif terus ya baru terus sin terus kaf ro ya terus mim ngono ku diwaca alif ya sin karim padahal sing bener es krim lu sampean arep pura-pura umroh, pura-pura haji, ra iso. Piye carane haji kok pura-pura? Haji kok etok-etok, lungamu arep lunga nyandi, wong kaji iku kudu lunga nyang Mekah. Lah nek etok-etok haji, lunga nyandi. Tambah. Woi. Woi. Ra iso ning poso iso, pura-pura puasa itu bisa. Etok-etok poso iso, gak enak kulino ta, gampang carane etok-etok poso kuwi metu teko omah lambemu resik ana dilap nganti resik nek perlu paringono upil sithik-sithik wis ketara kaya wong poso to terus metu teko omah matak lemes mlakune genteang-genteang gaya sepoyongan tekan omah ning ngarepe bojo ning ngarepe anaknya ngidul semerem ae turu Pak, engko melek-melek adzan maghrib melu mangan. Dikira poso kawean padahal kaum jowo mangan rawon cek 3 piring. Sehingga begini ya, para jamaah rahimakumullah. Selain puasa, ibadah apapun bisa dinilai oleh manusia. Tapi kalau puasa nggak ada orang yang bisa menilai. Allahumma sholli ala Muhammad. Liyane poso ibadah nopo mawon saged dinilai menungso iso dibiji. Ibadah iki apik apa elek, ibadah iki bener apa salah, ibadah iki bermutu apa ora, berkualitas apa ora, bisa dinilai oleh manusia. Salat bisa dinilai manusia, salatnya bener apa salah secara syariat, sholatnya dia baik apa buruk, sholatnya dia khusyuk apa enggak, bisa dinilai kok. Dari mana menilainya? Ya dari tanda-tandanya, dari pelafatannya, dari gerakan-gerakannya. Wah, masih loh sholatnya jangan khusyuk tenan. Lo kok ngerti? Iya, oleh ngelafatnya jangan fasih, ngelafatnya niatnya usun usun di fardu leh takbiratul ihram nganti nyangkanya ke Allahu Akbar
Ganteng deleh motor. Ayo. Boleh kubuk. Gerakannya mantap, tumak ninyahnya lama. Rukui merkungkung tok 80 menit. Wah, jangan khusyuk banget kuwi masih le salat. Bisa dinilai kok. Lah nek masih siji iki ora khusyuk blas kuwi. Ngopo? Salate ora mikir gek cepet era. Wis ora mikir cepet. Allahu Akbar. Entur-entur jendeli guli-guli. Tangi cerai kali. Entur-entur jendeli guli-guli. Engko salame yang gobek-gobek menang. Salat model apa bisa dinilai? Halo? Baca Quran bisa dinilai. Wah, mbak ini mau Quran yang enak fasih. Dari mana? Ya dari pelafatannya. Tajwidnya bener, makhorijul hurufnya pas. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun 'anil naba'il 'azim alladzi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamuna thumma kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada. Wah ngono. Lah sijine iki apa masa iki ora fasih blas nek maca Quran. Kek bratul-bratul keliru kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Tilkar rusululu faddalna. Bisa dinilai kok. Pusing beguyu sing ndi? Sodako bisa dinilai. Bapak dan ahli sodako. Dari mana menilainya? Ya dari nominal yang dikeluarkan, dari seringnya kegiatan-kegiatan sosial yang dilakukan. Wah, Bapak dan ahli sodako bisa dinilai. Setiap ada santunan pasti dia jadi donatur. Kalau ada masjid dibangun, sumbangannya paling oke. Pesantren dibangun, bantuannya terus mengalir. Fakir miskin yatim piatu di sekitarnya selalu diperhatikan, diparingi bantuan. Bisa dinilai. Lah nek bapake jenenge sugih ning medhit, ning pelit, dari mana menilainya? Wong selamatannya berkate gepeng. Sugih kaya ngono pelit, saged dinilai. Ibadah haji itu bisa dinilai. Wah, ini hajinya keterima apa gak? Hajinya ketompo apa ora? Hajinya mabrur apa ora? Saged dinilai. Dari mana? Dari perubahan perilaku antara sebelum dan sesudah haji. Ada peningkatan yang signifikan, jauh lebih baik sesudah haji daripada sebelumnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Wah, bapak ibu loh, wah ibu gue loh, hajine mabrur. Mergo napa? Ketara saya apik, rampung nindakake haji, saya apik. Biyen sadurunge haji iki jan medhi. Duitnya akeh, donyane akeh ning ditekek dhewe, dirasake dhewe ora ono sing kecer baban pisan tangga, kanca sedulur ora ono sing diwehi weruh rasane, saking pelite apa-apa ora entuk dirasake wong, nganti entute diwadahi botol. Wong teleke wis metu digoreng meneh kok. Bareng rampung tindak haji dadi lomo, dermawan. Bagi tandane keterima. Halo. Biyen gak durunge haji iki jan pelit, jan medhit. Lah slametane berkate cilik gepeng, segone ning 20-an diparingi adu mikire teng sak jumput. Lawe lho ndok koyo siji disigar dadi papat.
Enten mboten? Jenenge sapa? Kondur haji, rampung haji, dadi lomo, lek slametan iki berkate langsung diwadahi gentong. Biyen sadurunge haji mboten nate salat kok jamaah mboten nate. Jumatan tok ibu gawe keri khotbah kedua mek rampung. Bareng wis rampung lek haji, kondur haji, 5 waktu jamaah terus. Saged dinilai kok biyen sadurunge haji nek karo kanca karo tangga angkuh, sombong. Ketemu malah melengos ditekoki apik-apik saking pundi Mbak, orang Jawa kuwi tambah enggak level ambek jentik mlaku orang banjek lemah umpamane sundul bolong kuwi bar haji dadi sareh sumeh acer srawung dulur grapyak semana apian seneng tulung niku tandane mabrur. Woi ojo kok biyen tak durunge haji medhit bar haji tambah nemen enten apa mboten? Masya Allah, duwe wit jambu ki ditunggoni ngarepe omah. Kuwatir dicolong wong, kuwatir dijukuk bocah. Ditunggoni ben dina. Mosok wite jambu didemek karo bocah cilik iso. Kuwi wong liwat demek jambune. Sampai dijuluki ho kaji asu. Kalau barangnya didemek wong juguk, barangnya didemek wong lho kuwi asune kok kuwi kirek sing kuwi asu anakan niku tanggane hajine mabrur. Nah iya aku tahu kamu masih kangen sama aku sama aku juga kangen sama kamu. Ana wong wedok biyen sadurunge haji ki wani ambek bojone. Bantahan diomongi. Ki ora nrima ngomel super cerewet. Sing lanang diomeli. Bar haji rampung nindake ibadah haji dadi apik, sabar, ikhlas, setia, nrima. Mabrur kuwi hajine. Ngapunten mumpung ketemu ki akeh ibu-ibu ten mriki. Ten mriki wonten mboten wong wedok sing wani karo bojone? Mosok kata? Hah? Mosok kata? Bu, kula pesen bojomu ora usah mbok waneni. Wong lanang iki lho Bu ora usah diwaneni, wis kalah. Apa maneh diwaneni kemurusan nggak cepet mati ngono. Wong lanang ora usah diwaneni wis kalah karo bojo. Kuwi to sak hebat-hebate wong lanang kalah ambek bojo. Kula niku gadah kanca kuliahe teng luar negeri teng Timur Tengah mriku titele iku MA keren S2 Timur Tengah MA titele di belakang namanya ini ada gelar MA. Ngono kuwi disentak bojone, digetak bojone, iso mudhun kaya bocah MI. Ana rektor universitas ternama. Kuwi gelarnya udah profesor doktor, terkenal killer itu medeni. Pokoknya akan teko teng ngene kampus. Mahasiswa-mahasiswi tahan napas ngempet ambekan saking wedine lho ngono lho. Pas bodong ini pembantunya kan pulang kampung ditamoni koncone pembantunya ora enek digawe teh karo bojone. Lah rektor iki dikengken nyuguhke teh ora kulino lenggowo niku kocek diomeli karo bojone. Mulane sing ati-ati ngene iki gaweke akeh niku tak kabeh niku ora pantes dijuguhke wong. Lho padahal profesor, doktor, rektor digetak bojone iso lho kaya ora tamat SD. Kiai yo ngono.
kiai niku ketoke alim, pinter, wawasane luas, pengalaman, nek ceramah enak, runtut, gampang dipahami. Kalau lagi ceramah, menggelegar, cetar, membahana, mampu membius ribuan manusia. Wino jobo. Neng omah diomeli bojo digetak bojone, ilang kiyaine karek gobloke. Iso lola. Rumang samu wong wedok nek wis dirabi kiai, wong wedok wis dadi bojone kiai terus mesti dadi wong wedok sing suwolih Allah. Mesti. Rumang samu wong wedok wis dadi bojone kiai, terus nek ngomong mesti halus, ngelami. Lan mlaku ning ngarepe bojone terus demek-demek karo brangkang. Bojone kan kiai, terus lah ngaturi dahar, punapa panjenengan badhe ngersakaken dahar sak menika. Ora blas. Kadung wani yang ngalang-alangi ngono-ngono kuwi. Iki lho ngalami langsung. Kadung ngomel ya, kadung dadi, kadung kumat. Yang ngono kuwi wong lanang njaluk menangi dhewe, njaluk benderi dhewe. Nek pendapate dhewe iki kudu manut, tapi aku nyusul ora tau digawe. Padahal wong rumah tangga mesti napa kok ngono sawar ngene. Tapi nek pendapatku ora tau digawe, masa aku ngecek digo kalah-kalahan terus. Niki ya ini karek urip matane tok ketak. Lho misale ngono karo kiai ini terus diomongi. Ojo ngono, wong wedok ora oleh wani karo wong lanang. Kamu itu istri, enggak boleh. Istri ngomong dengan suara lebih tinggi, lebih keras daripada suami. Dilaknat Allah, dilaknat malaikat. Bukan Nabi kan wis dawuh, langsung banget. Ora usah nabi-nabian, nabi apa? Enggak nabi yang Jahe itu tapi ya. Enggak salah. Kamu ngomong pengalaman pribadi. Pengalaman. Mulane harus diakui bro, kita sebagai sama-sama laki-laki harus fair. Dalam banyak hal laki-laki kalah sama perempuan. Loh, apalagi urusan anak, maaf, laki-laki itu hanya penanam saham. Wes, nanam modal tok selesai. Habis itu semuanya perempuan. Betul bu? Bapak ini nanam modal tok. Baru ibu kabeh yang hamil ibu 9 bulan lebih. Mendeh, soyo suwe, soyo gede, soyo abot. Ora kena diselehke. Ya kok kena diselehke ra kepenak. Masa umbah-umbah selehke sik rampung tempel kene. Semakin lama semakin berat, semakin besar. Game lumah ampok, game miring sesek, game mengkurep remok. Melaku ra iso jejeg nganti mekeh-mekeh wong lanang ra mungkin sanggup. Cobi latihan meteng-metengan. Milih terbangi bocah-bocah. Apa bas kuwi sing gedhe. Taleke wetengmu aja dicopot nanti wae, wak apa wae. Kuat pirang dina Anda. Kalah kamu. Wanita mampu gembol salah satu alam ciptaan Allah, alam rahim. Kuat digembol. Ayo dirimu gembolen alam kubur. Kalah kuat. Wong lanang kerja sedina suwengi paling 8 jam, 10 jam, mulai tekan omah mangan bar ngono bleksek turu ngorok. Nggih Bu nggih? Nggih. Krungu kuping. Tapi nek wong wedok kerjane non-stop 24 jam, mulai terbit matahari sampai terbenam matamu. Kok muni matamu dhewe? Selama mata suami belum terbenam, mata istri nggak mampu terpejam. Betul bu? Krungu kuping. Kelihatannya lemah tapi kuat luar biasa. Ngono lho, delok nek wayah tandur, rukuk sekesuk karo mundur. Ayo tiruan wong lanang nang rukuk ngene sekesuk karo mundur. Yo kok maju mundur iki. Kuat wong wedok. Ngono lho. Saking kuate wong wedok, pabrik susu loro disangga dhewe. Gede-gede lho.
Nah wong lanang ndok loro cili-cili. Gowane sing njaluk bantuan manuk. Ora ono manuke ra kuat nggowo. Setelah hamil melahirkan, masya Allah pertentangan sakit-sakitnya sakit melahirkan, sewu loro melumpuk dari siji, rasanya koyok kulit dikelontok tokok daging warasan, keringat, air mata, darah campur bersimbah jadi satu, sakit luar biasa. Wong itu enteng ae nyatane bolak-balik oke. Wong lanang sunat ning koyo ngono ya rawani baleni. Kalah pokoknya sampean Pak. Setelah itu apa tugas ibu selesai? Belum. Dan semuanya ibu mampu. Begitu anak lahir, masya Allah, anak ngengek pipis, ibu yang menyawii. Bapak tahu nyawii? Anak rewel, ibu yang mengeneng-eneng, mengemban dan mengemong. Loh. Anak haus, ibu yang memendili. Apa? Mengempengi 2 bulan, telaten. Wong lanang gak mampu, soalnya orang metu. Orang akan disedot nganggo desa ini orang metu. Mau dikok ya kok nyemut abang orang metu. Anak lapar, ibu yang mendulang, menjejeli. Apa bahasa Indonesia ini? Menyuapi, sorry, aku alergi dengan kata-kata suap. Hancurnya Indonesia karena kakean suap. Mendulang, melotek, meloloh. Kalah sampean. Woi. Woi. Sampai ngapunten ya, apik eleke keluarga itu tergantung wong wedok. Apa sing wedok apik keluarga dadi apik, nek sing wedok rusak keluargane dadi rusak. Desa yang ngono, apik eleke desa tergantung wong wedok, gak tergantung wong lanang. Kapan wong wedok no desa kono apik, desane dadi apik. Kapan wong wedok no desa kono rusak, desane dadi rusak. Malah negara iki apik eleke tergantung wong wedok. Sing nonton wong wedok, kapan wong wedok penduduk negara kuwi apik-apik, negarane apik, makmur, sejahtera, barokah. Tapi kapan wong wedok rusak, negarane rusak. Mulane an-nisa imadul bilad, wanita adalah tiang negara. Kalau laki-laki kan cuma tiang jaler. Mulane urusan opo ae dicekel wong lanang ambek dicekel wong wedok luwih urip nek dicekel wong wedok. Dicekel wong lanang mati, dicekel wong wedok iso urip kok. Mulane kadang lek ngomong yo gaya banget wong wedok malah ngono kok mati kene tak cekele ora urip. Ini pikiranmu ke arahnya kemana? Organisasi ini lho jajal PKK urip sing nyekel wong wedok kopi PKK kan nyekel wong lanang mati. Kader gizi posyandu iki wedok-wedok kabeh jajal kok nyekel Pak Lurah ambruk. Woi woi pon jadi intinya ngeten maksud kula liyane poso ibadah nopo mawon catet dinilai menungso catet sampai haji iso dinilai kok iki mabrur apa gak lek apa najine mabrur ibadahnya luwih mempeng luwih semangat tapi lek ibadahnya mundak kenduk malah ora mabrur jenenge tomat nang Mekah Madinah tobat bareng mulai tomat oh barang yang makan Madinah jamaah sregep banget. Kapan krungu azan? Ora sampai krungu azan saking sregep salat subuh itu jam 4, setengah 3 wis mangkat nang masjid. Jumatan itu jam 12, jam 09 wis budal kuwatir ora iso manggon jero masjid. Semangat ning kono, pantes pancen kono tanah suci.
tanah yang suci kok, ya semangat. Barang mulih nang Pekalongan kembali ke tanah air. Oh, omah tekan masjid iki jarake mung 15 meter. Krungu azan no. Sholatu khairun minan naum. Malah kelon. Iya anu sholat orang mantap gak. Soalnya tanah air kan beletokan. Wih, mau berarti kasih begitu ini orang mau marbut. Paham betul? Bisa dinilai. Wong ngaji ini kilo bisa dinilai. Ini niatnya ngaji temen, apa sekedar kepengen weruh kan warga itu. Lek niatnya ngaji temen, mulai awal memperhatikan, mendengarkan, mencerna, memahami, niat mengamalkan. Ini ngaji tenang. Tapi lek niatnya sekedar kepengen petuk, kepengen ngerti makhluk sing jenenge Anwar Zahid. Ono. Nek mau lek metenteng ngerti aku. Bukan mendengarkan kata-kataku, tapi membayangkan aku. Ono. Pokoke wong nganggo jilbab warna pink. Aku kroso. Wong ngene mbayangke, mbane senenge ya dadi bojone Anwar Zahid. Kono barokah aku musibah. Kono seneng aku seneng. Sorry ya, nggak usah bayangin kayak gitu, karena kamu sama aku nggak level. Tapi kalau puasa nggak ada yang bisa menilai. Piye sama nilai poso? Ibadah poso nggak kena dinilai uang. Wah, Mbak Eko ahli poso, Mbak Eko jangan ahli poso. Kok ngerti? Iya, awake kuru. Ya lek kurune mergo poso, lek kurune mergo cacingan. Iku wong basa lapar. Loh, masih iki jangan ahli poso tenan. Kok ngerti? Lah mlakune mereng-mereng, kuwi wong teng-tengen. Gak ada yang bisa menilai kecuali Gusti Allah. Makanya nenggene hadis qudsi Allah lan dawuhke as-shaumu li wa ana ajzi bihi. Puasa itu milikku, hanya aku yang membalasnya. Pahalanya apa? Rahasia. Gak ada yang bisa menilai. Di sini kita dididik tentang keikhlasan. Dalam beramal jangan berharap penilaian manusia. Jangan kepingin dilihat orang, jangan kepingin didengar orang. Kalaupun ada yang melihat, kalaupun ada yang mendengar, itu kan dia sendiri yang melihat dan mendengarnya. Bukan kita yang pengen dilihat, bukan kita yang pengen didengar. Understand? Understand? Itu namanya ikhlas. Dilihat orang, nggak dilihat orang sama. Didengar orang, nggak didengar orang, nggak ada bedanya. Padha wae niku jenenge ikhlas. Kula sering gambarke ikhlas niku kayak panjenengan lagi BAB, buang air besar. Bahasa Inggrisnya the singing. Itu amal yang sangat rahasia, amal yang sangat ikhlas. Bahkan nggak pengen dilihat orang, nggak pengen didengar orang. Betul? Mau berangkat nggak bikin pengumuman. Apa ono wong arep ngising gawe pengumuman? Pengumuman jam 2:30 aku arep ngising, gak ono. Begitu masuk pintu ditutup rapat, jebret, dan jangan sampai ada lubang yang bisa diinceng dari jabat. Nggak mau kalau amal itu kelihatan orang. Begitu duduk posisi siap, keran air dibuka sehingga terdengar keras suara keran air, geruduk, dan aman, tidak terdengar bunyi pret, prokotok, pret, prokotok. Jangan sampai amal itu kedengaran orang. Walaupun keluarnya alot, metune alot bianget, soalnya rampung mangan jambu kluthuk ente sak pirang-pirang. Alot metune tetep diempet, gak bengok-bengok. Ana wong sing bengok-bengok. Waduh, metune alot. Aku wis ngetir bolak-balik ya ora metu-metu. Itu amal betul-betul rahasia. Woi. Rampung cewek bersih keluar tetap dirahasiakan dan gak diomongkan ke semua orang. Masa ono wong rampung iseng cerita, Mbak aku mau metu 8 Mbak.
sing limo dawa-dawa sing telu bentuk perengkal-perengkal Mbak. Rupane kuning-kuning coklat. Enggak. Itu rahasia, jangan sampai kedengaran orang, jangan sampai kelihatan orang. Ngapunten. Mulane ana wong bareng amal kok dicerita-ceritake, dikandak-kandake. Iya padha karo bareng ising dikandak-kandake ngene dan gitu. Ayo kita latihan. Ramadan harus membawa perubahan ke arah yang lebih baik. Itu tandanya yang Ramadannya berhasil. Itu tandanya orang-orang yang berhak mendapatkan Idul Fitri. Tugas utama hidup manusia adalah menjalani fitrah, karena manusia dilahirkan ke dunia dalam keadaan fitrah, dan Allah menginginkan pada saatnya manusia kembali kepada Allah juga dalam keadaan fitrah. Namine husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala 'an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وصلتنا صلة مباركة وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اجعلنا من العائدين الفائزين السالمين الغانمين الآمنين. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين. اللهم إنك تعلم ذنوبنا فاغفرها وإنك تعلم عيوبنا فاسترها وإنك تعلم حاجاتنا فاقضها. كفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيده الخير كله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Setelah khilaf yang dapat nyuwun aturipun pangapunten, wafaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang beliau diucapkan terima kasih. Semoga apa yang telah disampaikan oleh beliau kita dapat mengambil manfaat dan hikmahnya.